Halo, selamat jumpa sobat ngeluyur di seluruh penjuru bumi Nusantara. Deloken video iki tekan rampung tak wae info nggon ngeluyur tempat hidden gem sing hidden banget. Kena mbok nggo nyore golek spot foto karo bapakne kancamu, ngejak yangmu, ngejak pacare selingkuhanmu ya oleh. Iki lokasine neng dataran tinggi Boyolali, Betheken neng ndi ayo. Nah, betul sekali. Iki berada di Kecamatan Selo, Boyolali, lantai 2. Bener iki neng lereng Merapi Merbabu, dadi lokasine iki neng tengah-tengahe ngono kae lho. Hawane jan wadem, sejuk seger, cocok banget nggo berkembang biak. Apa meneh pas cuaca mbedhidhe ngene iki sing ra kulino genah mengkeret sak ndok-ndokan mulai. Dalane iki estetik berkelok-kelok mesra ngene iki karo disuguhi gagahe view Gunung Merapi Merbabu ning ngarep matamu. Pokoke bukaan wae mapmu Google kuwi ketiken Bukit Kinasih ngono kok lak jedul. Lah iki tak sepilke kondisi dalane karo keindahane. Dan iki ndelalah ya coy, ndelalah banget iki langite pas cerah musim kemarau, warnane biru iru-iru, godhonge ijo royo-royo, kena nggo relaksasi mata. Lho iki delok iki ladalah kae Eyang Merbabu wis menampakkan dirinya di hadapan kita. Seolah-olah ki ngawe-awe ngono lho coy. Le dolano rene le putuku lanang sing ganteng dhewe. Iki nek saka gapura objek wisata Selo mau neng lokasine iki ya kurang luwih isih sekitar 12 menitan coy. Engko tak duduhi gang arah lokasine sing tanjakane jian es krim tenan. Lanjut 42 wae ya ndak kedawan.